Asik karo ki mono asik. Sebuah toko sembako di Dusun Sumberwadung, Desa Kaligondo, Kecamatan Genteng, Banyuwangi hangus dilalap api pada Sabtu kemarin. Tidak hanya menghabiskan bangunan toko, namun insiden tersebut juga menyebabkan istri pemilik toko mengalami luka bakar. Kepala Dinas Pemadam Kebakaran dan Penyelamatan Damkarmat Banyuwangi, Yopi Bayu Irawan menyampaikan, kebakaran terjadi pukul 6.30 waktu Indonesia Barat menimpa sebuah toko sembako milik Suwandi, 56 tahun, dan membuat istri pemilik mengalami luka bakar. Atas kejadian ini, istri dari pemilik toko sembako Waginah, 29 tahun, mengalami luka bakar pada telapak tangan dan kaki dan pemiliknya mengalami syok. Sebelum kebakaran terjadi, Waginah sedang memasak di toko. Bersamaan dengan itu, suaminya Suwandi tengah memindahkan bahan bakar jenis Pertalite dari jerigen ke botol di ruangan yang sama. Aktivitas ini yang diduga membuat api tersulut sehingga menyebabkan kebakaran dengan cepat melahap seisi warung. Hasil asesmen sementara diduga karena aktivitas memasak yang berdekatan dengan pemindahan BBM, di mana uap bensin yang menguap kemudian tersulut api kompor hingga menyebabkan kebakaran. Kebakaran itu menyebabkan seluruh bangunan toko beserta isi di dalamnya hangus dilalap api, termasuk peralatan elektronik seperti kulkas, TV, sembako, barang dagangan toko, dan uang dalam laci hangus terbakar. Pemilik yang tak sempat menyelamatkan barang karena berupaya menyelamatkan diri, akhirnya semua barang terbakar dan kerugian yang diterima ditaksir mencapai 100 juta rupiah. Warga sekitar sempat mencoba memadamkan api dengan alat seadanya sebelum satu unit mobil pemadam kebakaran datang sekitar 25 menit setelah laporan pertama diterima dari menantu pemilik warung. Api berhasil dipadamkan sekitar pukul 7.24 waktu Indonesia Barat. Setibanya di lokasi, petugas melakukan upaya pemadaman dan pendinginan serta mematikan titik api agar tak muncul kembali. Handoko Kusumo, JTV. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan, wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan, wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan, wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan, wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Mau cari rumah dengan nuansa mewah, asri, nyaman, dan strategis hanya di PT Sanjaya Mitra Makmur. Pengembang perumahan komersil Sanjaya Residen. Lokasi strategis, kualitas terjamin, 5 menit ke bandara, 5 menit ke Pasar Rogojampi, dan 3 menit ke kampus Poliwangi. Beli rumah di Sanjaya Residen kini tak lagi mahal. Bisa bayar tunai dan KPR dengan DP 10% dari harga. Anda sudah bisa memiliki rumah yang Anda impikan. Ingat, unit terbatas, hanya 60 saja. Perum Sanjaya Residen tersedia mulai tipe 45, 84, 5496, 60 110, dan 75 125. Tersedia juga fasilitas umum mulai dari sarana olahraga, taman bermain anak, RTH, musola, dan lain-lain. Tunggu apa lagi? Segera dapatkan rumah impian Anda hanya di Perumahan Sanjaya Residen. Perumahan Sanjaya Residen, harga terjangkau, kualitas terjamin. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan, wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. NU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Hei, mandi. Teko njai suwi. Teko mburi, Ya. Teko mburi, tenang. Ini rokok. Kopi pesen kopi. Mak, kopi, Mak. Ngopi olong le, ya kan? Iya. Masuk. Kowe iki rokok tepak iki le. Isun dirokok le. Rokok apa? Wis ta le. Ya. Olong. Tuku ning ndi? Tuku nang kono Hah? ning ganggang. Tuku ning ganggang. Ning gang-gang. Iya. Ning kono ning ngomah Eh. kampungan Paren nih. Kono iki mosok oleh le. Kono Endi? kadung ketemu iki bisa dipenjara. Oh bisa. Yo iya lah. Pemerintah yang ngeruh wis ta Paren. Kono Iku enak. kadung olong tak rungokno wong ngomong biyen. Kadung kena tuku hang ilegal yo. Iya. Iku bisa mbiyantu petani biapo. Tiga. Mbiyantu pemerintah. Iya. Maning pici yo mbiyen ning awake dhewek. Nggo mbangun rumah sakit. Pajek iku yo nggo apa? Nganu dalan iku. ah. Oh, ketiga. Lho paham beno iku. Tong tak takoni sing nang piro iki. Iya, Sampai kaget. Iya. Ciri-cirine klen seiring bianyol piye ana. Ciri-cirine klen ndi? Ana materi iki terangno coba. Ison kok Kita paham. menengo. Ison kadung jelasno kok dikira hayal piro ya. Pinter, ya. Soale wis Kadung klub. Iki piye nek? Ah, jelasno Kang, jelasno Kang ciri-cirine Kang. Lu Kadung percaya rokok lari Kang. ilegal iki lek ya. Ngendi? Kadung sing rokok ono cukaine iku ono ang warna biru. Dikinani biru. Iya. Kang koyok materai. Oh kan matre iku. Yo. Gambar Garuda ya. Ono lambang Lari Garuda. iki, warna-warnane wangel. Kadung gede iki rokok Wangel ilegal. iku, eh. Kono bisa dipenjara. Aduh, Ono di penjara wong wadon iro nangis-nangis le. Makan murah iki ya. Ya iya. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Bursa Kerja Banyuwangi Career Expo yang digelar Pemkab Banyuwangi menyediakan lowongan kerja untuk disabilitas. Diikuti 64 perusahaan yang menawarkan lebih dari 2.000 lowongan kerja atau loker, termasuk bagi para penyandang disabilitas. Kegiatan job fair tersebut bertujuan untuk memberikan informasi lowongan kerja dan membantu para pencari kerja menemukan peluang kerja sesuai dengan kualifikasi yang diminati. Banyuwangi Career Expo digelar 3-4 Oktober 2025 di Gedung Teater Banyuwangi Park. Bupati Banyuwangi Ipuk Fiestiandani menjelaskan pihaknya mendorong terus tumbuhnya ruang inklusif dalam dunia kerja dengan cara menggandeng berbagai perusahaan untuk membuka loker bagi penyandang disabilitas. Tahun ini ada lima perusahaan yang membuka lowongan kerja bagi para disabilitas. Lima perusahaan tersebut bergerak di industri perikanan, produksi, perhotelan, hingga konstruksi. Di antaranya PT Inka yang membuka satu lowongan bagi teman daksa, netra, rungu, atau wicara untuk menempati posisi sebagai staf administrasi. Ada juga PT Lautindo Sinergi Sejahtera yang membuka lima lowongan untuk disabilitas tunarungu dan wicara sebagai tenaga operator. Setiap tahunnya, perusahaan yang bergerak di industri perikanan ini selalu membuka kesempatan kerja bagi teman-teman penyandang disabilitas. Selama ini sudah puluhan karyawan disabilitas yang diterima bekerja di perusahaan yang berbasis di Kecamatan Muncar itu. Selain itu, ada juga PT Pacific Harvest Indonesia membuka kesempatan bagi teman daksa untuk mengisi posisi operator. El Hotel Banyuwangi menawarkan jabatan public area untuk teman daksa, serta PT Spirit Nomad yang membutuhkan satu tenaga desain grafis. Posisi ini ditawarkan untuk teman rungu, wicara, dan daksa. Bupati juga berterima kasih kepada perusahaan yang sudah memberikan kesempatan kerja bagi teman-teman disabilitas. Ia berharap ini bisa dicontoh perusahaan yang lain karena disabilitas juga berhak mempunyai pekerjaan. Bupati Ipuk yang menyerahkan penghargaan kepada PT Sumber Yala Samudra sebagai perusahaan yang paling banyak menyerap tenaga kerja difabel. Apresiasi sebagai bentuk dukungan Pemkab terhadap dunia usaha yang peduli inklusi dan pemberdayaan tenaga kerja difabel. Banyuwangi Career Expo juga diisi dengan berbagai pelatihan peningkatan kompetensi, salah satunya pelatihan pemasaran afiliasi atau affiliate marketing. Handoko Kusumo, JTV. Serma Masruri, 50 tahun, seorang Babinsa di Desa Tunjung, Kecamatan Guci Alit, Lumajang, menggerakkan hati warga sekitar untuk bergotong royong melakukan renovasi rumah seorang lansia yang kondisinya memprihatinkan. Masruri yang dikenal dekat dengan masyarakat ini merasa prihatin dengan kehidupan nenek Arsina alias Mbok Imuk, 75 tahun, yang tinggal di rumah tidak layak huni dengan material bangunan lapuk dan membahayakan keselamatan. Nenek Arsina sudah tidak mungkin mampu melakukan renovasi sendiri. Bahkan untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari, Nenek Arsina hanya mengandalkan pemberian dari orang lain. Aktivitas sang nenek hanya memberi pakan sapi titipan tetangganya, bahkan sejak rumahnya rusak, Nenek Arsina kerap tidur di dalam kandang sapinya. Sudah rapuh karena sudah beberapa tahun tidak diperbaiki karena kondisi ekonomi keluarga Mbok Imuk, Bu Arsinah ini hanya untuk makan saja susah, apalagi memperbaiki rumahnya sendiri. Sudah beberapa tahun ini mereka tidur di bawah kecemasan, ketakutan dengan bencana yang suatu saat akan terjadi, apalagi musim hujan dan kejadian gempa yang kemarin itu. Saya sangat khawatir sama sekali, khawatir, khawatir itu, takut kejatuhan atau kerobohan rumahnya sendiri. Ya, ini apa, diperbaiki dengan swadaya ya. Diperbaiki dengan swadaya. Bantuan dari hamba-hamba Allah. Terima kasih. Kami terima kasih sudah dibantu. Kami megang amanah, kami salurkan sesuai dengan apa yang dibutuhkan Mbok Arsinah dengan harapan beliau biar hidup tenang, nyaman, aman dari bencana rumahnya sendiri. Bantuan masyarakat ya, kadang-kadang dapat dari apa itu, dari pemerintah lah, pemerintah desa, BLT itu. Kalau tidak ada itu ya masyarakat lah sama Babinsa inilah yang sering ke sini membantu Mbok Arsina ini. Kalau tanpa dorongan beliau ya susah lah. Usianya berapa? Usianya 75 tahun. Jadi tidak ada kerjaan, namanya orang tua kerja gimana? Kalau hujan ya tidurnya di kandang udah. Pekerjaan anaknya. Pekerjaannya sehari yang ngarit lah, rumah sapi punya tetangga itu. Untuk mewujudkan renovasi ini, Serma Masruri bersama Komando Rayon Militer Kecamatan Guji Alit mencarikan donatur secara swadaya serta menggerakkan gotong royong dengan masyarakat sekitar dan Barisan Ansor Serbaguna atau Banser. Awalnya ini adalah salah satu bentuk kepedulian dari rekan kami, Babinsa Tunjung, atas nama Serma Masruri. Dalam kegiatan awalnya itu kita selalu melaksanakan sosialisasi, berkomunikasi dengan masyarakat di desa. Itu adalah tugas pokok dari rekan-rekan Babinsa yang ada di Koramil Guji Alit. Untuk program ini memang kami dari swadaya, pertama kami berkomunikasi dengan seluruh anggota Koramil dan perangkat desa, kita membantu dengan iuran seikhlasnya terlebih dahulu. Dengan nada dana seadanya, akan tetapi dari pemerintah desa dan beberapa donatur membantu kami untuk mewujudkan bagaimana Mbok Imu ini bisa hidup layak di lingkungannya. Apa yang dilakukan Serma Masruri menjadi teladan bahwa kebaikan bukan hanya tentang seberapa besar, tetapi seberapa tulus sebuah usaha karena setiap niat baik akan menemukan jalan. Yongki Nugroho, JTV. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan, wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan, wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan, wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Hei, mandi. Teko njae suwi. Oh, buri ya. Lah, Oh, buri. Tenang. Ini rokok. Kopi pesen kopi. Mak, kopi, Mak. Ngopi olong le, ya kan? Iya. Masuk. Kowe iki rokok tepak iki le. Iso dirokok le. Rokok apa? Wis ta, le. Ya. Olong. Tuku ning ndi? Tuku nang kono Hah? ning ganggang. Tuku ning ganggang. Ning gang-gang. Iya. Nang kono nang ngomah kampungan Paren nih. Kono iki mosok oleh le. Kono Nang kadung ketemu iki bisa dipenjara. Oh, bisa. Yo iya lah. Pemerintah yang ngeruh wis ta Paren. Kono kadung olong tak rungokno wong ngomong-ngomong biyen. Kadung kono tuku hang ilegal yo. Iku bisa mbiyantu petani biako. Tiga. Mbiyantu pemerintah. Iya. Maning picis yo mbiyen ning awake dewek. Nggo mbangun rumah sakit. Pajek iku yo nggo apa? Nganu dalan iku. Oh, ketiga. Lho paham beno iku. Tong tak takoni sing nang piro iki. Iya, Sampai kaget. Iya. Ciri-cirine klendi irung bianyol piye ana. Ciri-cirine klendi. Ana materi iki terang Ison kok lah menengo. Ison kadung jelasno kok dikira hayal lan piro ya. Soale wis kadung klub. Iki piye nek? Jelasno Kang, jelasno Kang ciri-cirine Kang. Lho percaya lari. Ilegal iki iki lek ya. Kadung sing rokok ana cukai niku ana warna biru. Dikenani biru. Iya. Kang koyok materai. Oh kan materai iku. Gambar Garuda ya. Ana lambang Garuda. Warna-warnane wange. Kadung gede iki rokok ilegal. Kono bisa dipenjara. Kono dipenjara wong wadon iro nangis-nangis le. Makan murah iki ya. Iya. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN UI Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN UI Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN UI Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN UI Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN UI Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN UI Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN UI Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN UI Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Hai hai hai, bingung mau cari tempat liburan yang nyaman dan lengkap? Ini dia jawabannya. Hanya di Andokan Waterpark. Ya, tempat liburan dengan suguhan alam yang menyejukkan ditambah dengan wahana yang begitu lengkap. Mulai dari air terjun yang indah, kolam renang dengan air yang murni, ditambah dengan fasilitas yang lengkap mulai waterpark, waterfall, hingga rope dan spot foto yang instagramable. Ayo, ajak keluarga, sahabat, dan orang tercinta Anda datang di Antogan Waterpark. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN UI Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN UI Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Ujabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Ujabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN Ujabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Ujabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Ujabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN Ujabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Ujabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Ujabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN Ujabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Ujabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Berawal dari salah satu warga yang diketahui bernama Salam, warga Kelurahan Sumberwetan, Kecamatan Kadopok, Kota Probolinggo pada Jumat dini hari kehilangan 2 ekor sapi lokal, membuat anggota Satreskrim Polres Probolinggo Kota yang dibantu warga menelusuri jejak sapi. Hasilnya petugas mendapati sebuah rumah di Desa Muneng Leres, Kecamatan Sumber Asih, Kota Probolinggo yang dicurigai tempat menyimpan sapi milik korban. Benar saja petugas akhirnya mendapati 2 ekor sapi milik korban berada di dalam rumah. Tidak hanya itu, 4 ekor sapi jenis limusin juga ditemukan berada di dalam rumah. Guna pengembangan penyelidikan, 6 ekor sapi dan beberapa ekor kambing dibawa ke kantor Polres Probolinggo Kota. Menurut Salam, korban pencurian dirinya dan warga menelusuri jejak sapi, sempat terjadi suara tembakan saat petugas menggerebek rumah yang dibuat kandang sapi. Kapan punya saman yang hilang itu? Dini hari jam 2 tadi. Kapan? Tadi jam 2. Itu pelaku berapa orang? Kalau pelaku kurang pasti, tapi yang kelihatan itu 2. Yang dicuri sapinya sampean berapa ekor? 2 ekor. Jenis apa? Jenis lokal. Lokal ya. Oh, lokal. Ketemunya gimana ini? Ketemunya gimana? Taunya maksudnya sampai sapinya hilang itu jam berapa? Jam berapa? Pagi atau? Ketemunya itu jam 2 itu. Kalau infonya itu sapi ada di tempat itu jam sekitar jam 6. Di mana itu? Di ke barat Pasar Muneng. Oh. Terus akhirnya sampai ngejar dengan warga atau dengan polisi atau gimana itu? Ada buser di sana. Sudah ada di sana ya. Sudah ada di sana. Sudah ada baku tembak sudah. Baku tembak. Informasinya ketangkep belum lakunya? Ketangkep satu. Ketangkep satu ya. Pasca kabar 6 ekor sapi yang diduga hasil pencurian membuat sejumlah warga yang menjadi korban pencurian langsung mendatangi Polres Probolinggo. Benar saja beberapa warga meyakini sapi yang diamankan salah satunya merupakan sapi yang hilang beberapa waktu lalu. Hal tersebut diperkuat dari warna, jenis, dan kondisi sapi hamil. Itu hilangnya sudah kapan ini? Sejak kapan? Sebulan setengah. Sebulan setengah. Iya. Ini sapinya ditemukan di mana ini akhirnya? Itu waktu dia itu di Muneng apa? Oh, di Muneng semua ya. Muneng, iya. Berarti kumpul di sana semua ya? Kumpul di sana semua. Kumpul. Ya. Total ada berapa itu yang dibawa sama polisi? 6. 6 ekor. Yang merah 6, yang hitam. Kalau punya 3. Palingnya jenengan apa jenis apa sapinya? Hitam, warna hitam. Apa jenisnya? Apa jenisnya? Biasa. Oh, lokal ya? Lokal ya, lokal. Oke. Lokal unggul. OP. Sementara itu menurut Kasat Reskrim Polres Probolinggo Kota, Ibtu Zainal Arifin, saat dikonfirmasi melalui ponselnya, pihaknya masih mengembangkan kasus tersebut. Farid Falevi, JTV. Suasana duka masih menyelimuti rumah keluarga Raffi Catur Okta Mulia Pamungkas, remaja 17 tahun asal desa Tanggul Kulon, Kecamatan Tanggul, Jember, yang menjadi salah satu korban insiden runtuhnya musola Pondok Pesantren Al-Khoziny Buduran, Sidoarjo. Meski sebelumnya tinggal di Surabaya, keluarga memutuskan untuk memakamkan Raffi di kampung halaman ayahnya di Jember. Sejak kabar duka itu datang, sejumlah kerabat dan warga terus berdatangan untuk memberikan doa dan bela sungkawa. Mulyono, ayah korban, tak kuasa menahan rasa sedih atas gugurnya putra bungsinya. Ia mengaku hanya bisa pasrah ketika menerima kabar dari petugas yang menemukan anaknya dalam kondisi tak bernyawa. Sempat dilarikan ke rumah sakit, namun nyawa Raffi tak tertolong. Ia diduga meninggal setelah tertimpa reruntuhan musola saat berusaha menyelamatkan dua temannya. Satu teman Raffi turut meninggal dunia, sementara satu lainnya selamat. Raffi merupakan satu-satunya anak laki-laki dari 4 bersaudara dan dikenal sebagai anak yang berbakti kepada orang tua. Sebelum mondok di pondok pesantren, Raffi kerap membantu orang tuanya menjaga toko kelontong. Tahu-tahu saya dapat info sudah di rumah sakit. Jam 12 malam ada pemberitahuan dari pihak kota Surabaya, cross-check ke rumah saya. Tanya identitas anak saya jelaskan atas nama Raffi Catur Okta Mulia Pamungkas. Apa benar ini? Iya, saya yang bersangkutan bapaknya. Dia tanya data-data seperti kayak akte kelahiran, kayak kakak. Itu sudah saya persiapkan, sudah diterima. Akhirnya ada penjemputan ambulan dari pihak wali kota Surabaya, bisa dari Sidoarjo cuma terbatas ke Surabaya. Saya cari celah lagi ke rekan saya itu media yang bisa tidak usah putar balik ke Surabaya, langsung ke OTW ke Jember. Pak, kenapa memutuskan dimakamkan di Jember, Pak? Karena saya kan kakek neneknya juga di sini. Saya mintanya di sini karena saya itu sebagai orang tua, aku akan balik ke Jember juga. Raffi dimakamkan di tempat pemakaman umum Desa Tanggul Kulon dalam suasana penuh haru dan isak tangis keluarga. Lutfikur Rahman, JTV. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN UI Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN UI Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN UI Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN UI Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN UI Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN UI Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN UI Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN UI Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN UI Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN UI Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN UI Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Bingung cari tempat untuk menikmati sensasi liburan Anda? Ya, hanya di sini tempatnya Touring Waterpark. Touring Waterpark, satu-satunya wahana wisata favorit terlengkap di Kabupaten Banyuwangi. Dengan didukung beragam fasilitas, mulai dari kolam renang anak, kolam renang dewasa, kolam pancing, kolam arus, mandi busa, sepeda awan, bebek gayung, flying fox, dan area parkir yang luas, tentunya di Touring Waterpark. Didukung dengan spot selfie yang instagramable, yang siap membajakan hiburan Anda. Selain itu, di Touring Waterpark tersedia aula dan hall yang siap dipakai untuk pesta ulang tahun, pernikahan, rapat, dan lain sebagainya. Mari nikmati sensasi liburan bersama rekan atau keluarga Anda. Hanya di Touring Waterpark. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN UI Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan, wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN UI Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN UI Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN UI Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan, wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN UI Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN UI Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN UI Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan, wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN UI Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN UI Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN UI Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan, wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN UI Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN UI Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN UI Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan, wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Ujabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Hei, mandi. Teko njae suwi. Kok buri ya? Kok buri. Tenang. Ira rokok kopi pesen kopi. Mak, kopi, Mak. Ngopi olong le, ya kan? Iya. Masuk. Kowe iki rokoke tepak iki le. Isun dirokok le. Rokok apa? Wis ta le. Olong. Tuku ning ndi? Tuku ning ganggang. Tuku ning ganggang. Ning ganggang. Iya. Ning kono ning ngomah kampungan Paren iki. Kena mosok oleh le. Kena kadung ketemu iki bisa dipenjara. Oh, bisa. Yo iya lah. Pemerintah yang ngeruh wis tae paparan. Kena kadung olong tak rungokno wong ngomong biyen. Kadung kena tuku hang ilegal yo. Iku bisa mbiyantu petani biako. Tiga. Mbiyantu pemerintah. Iya. Maning picise yo mbiyale ning awake dhewek. Nggo mbangun rumah sakit. Pajek iku yo nggo apa? Nganu dalan iku. Oh, ketiga. Lho paham beno iku. Tong tak takon sing nang piro iki. Sampai kaget yo. Ciri-cirine kelendi sirung bianyol piye ana. Ciri-cirine kelendi. Ana materi iki terang coba. Isun kok meneng. Isun kadung jelasno kok dikira hayal piro ya. Soale wis kadung klub. Iki piye nek? Jelasno Kang, jelasno Kang ciri-cirine Kang. Lho percaya lari. Ilegal iki iki lek ya. Kadung sing rokok ana cukaine iku ana warna biru. Dikenani biru. Iya. Kang koyo materai. Oh kan materai iku. Gambar Garuda ya. Ana lambang Garuda. Warna-warnane wange. Kadung gedhi iki rokok ilegal. Kena bisa dipenjara. Aduh, kena dipenjara wong wadon iro nangis-nangis le. Makan murah iki ya. Iya. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Ujabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN Ujabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Ujabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Ujabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN Ujabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Ujabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Ujabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN Ujabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Ujabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Ujabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN Ujabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Ujabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Pemerintah Kabupaten Situbondo siap menyalurkan biaya tak terduga senilai Rp372.150.000 bagi korban terdampak gempa bumi di Kecamatan Banyuputih. Anggaran BTT tersebut untuk memperbaiki rumah warga yang kondisinya dalam keadaan rusak, ringan maupun berat. Bupati Situbondo Mas Rio, pemerintah daerah segera akan mulai menyalurkan bantuan tersebut. Data asesmen BPBD Situbondo, ada 145 rumah warga di 4 kecamatan Banyuputih rusak akibat guncangan gempa Banyuwangi magnitudo 5,4. Anggaran akan disalurkan lewat rekening masing-masing pemilik rumah di Desa Sumberwar, Sumberrejo, Sumber Anyar, dan Wonorejo. Jadi mereka akan memperbaiki sendiri rumahnya dengan estimasi biaya dari Pemkab Situbondo. Melibatkan seluruh stakeholder yang ada di Kecamatan Banyuputih, mulai dari camat, kepala desa, kemudian Forkopimca dan beberapa tokoh masyarakat, melibatkan juga BKD, ya, bersama Kalaksa, BPBD, memastikan bahwa semua rumah yang terdampak atau korban gempa itu akan diurus biaya perbaikan atau rekonstruksi bangunannya dari BTT kabupaten, ya, kabupaten. Di sini ada total sekitar 372 juta, ya, itu terdiri dari bahan untuk perbaikan, kemudian upah perbaikannya dan administrasi perbankan, karena nanti ini akan ditransfer langsung ke rekening mereka. Jadi mereka sendiri nanti yang akan memperbaiki. Artinya mereka sudah tidak lagi dibebani biaya apapun. Dalam menentukan nominal bantuan, setiap rumah rusak akibat gempa bervariasi. Nominal mulai dari 1 juta hingga 30 juta rupiah, tergantung dari tingkat kerusakan. Andi Nurholis, JTV. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Ujabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih.